Video rak FYP kok bingung. Aku lho guys, terus terang ae rak bingung saiki nek masalah FYP. Sepenting aku gawe konten, apa sing tak cekel yo tak kontenke. Sepenting atiku seneng ora beban. Kayak ngene iki yo, pas ndelale nang omah, anakku iki mau yo isa-isa. Aku iki mau bar ngepel ceritane, bar ngepel njobo maksudnya lah terus tak lanjut nyapu. Ngene iki yo konten guys. Jadi konten iki ora tak anggo beban. Nak kae aku gawe konten pertama kali ning FB, bro aku bener-bener sing beban rasane abot. Lah sing ning akun sijine kontenku tentang lucu-lucu ikulah ya tak dadekno beban waktu iku guys. Tapi setelah kesini kok aku mikir lah lapo kok aku tak gawe bingung-bingung. Sepenting apa sing tak jalani ya iku tak posting. Sekiranya FYP rezekiku gak ya wis. Tapi niatku karo tujuane sampean-sampean iki yo padha kan kepingine ben viral FYP gajian. Nek jenenge wong iku tetep ora munafik guys. Gawe konten tetep pingine gajian. Tapi kan yo ndelok-ndelok nek sekirane ora kuat FYP aja salahno kontenmu, aja salahno akunmu. Berarti rezekimu yo sakjane salahno juga kontene berarti kontenku kurang ini kurang on. Tapi kan karo belajare alon-alon ora usah terus kemrungsung sedina ngupload ping 29 jaran kan yo ora koyo ngono ku to guys. Ngupload iku yo paling yo Waalaikumsalam ke anakku abane balik sekolah guys. Tak lanjut mau yo ngupload paling yo sedina sak mampu nemae, mampu 5 mampu 10 mampu loro yo ora apa-apa, siji ora apa-apa guys. Yang penting ora kabutan. Ceritane iki mau aku arep masak guys, tuku beras ning kono mau. Lah terus iki aku nek masak biasanya batang cemong, biasanya nek sore entek ya masak neh wong bareng gampang cawisan beras wae kok. Nek toko anggere saya buka iki lho aman, meskipun rak duwe sawah pun tetep mangan beras. Mangan sego maksudnya. Lah aku nek mususi ya pada umumnya ping 3 ping 4. Engko nek sing terakhir aku nek mususi biasanya tak wenehi banyu galon guys. Banyu galon sing 5.000-an iku lho. Nek iki kan banyu sumur, koke kurang piye ngono lho guys wis biasa. Aku yo sing ngarani kemenyek, masak ngene kok ndak nganggo galon. Ya wis ben ke pokoke koyo ngono ku guys. Pokoke diosek-osek sampai resik, sampai warnane ora butek ngono guys. Lah aku biasanya nganggo takaran drijiku sing iki, sing telunjuk iki mau tak nganggo takaran tengah-tengah kono terus tak tancepke. Lah bar tak tancepke ngene iki aku kemayu dada-dada barang. Wis ngono ae yo guys. Wesel aku wisan ngomong ae.